Roning mulap roning mulap roning mulap sorap sari roning mulap sorap sari sari lewet tarik tumurun Iwang Sukmana adilinuwih payungana marang panjenengan ingsun Gusti kang amurba jagat muga tansah maringa katentreman kayuwanan dhateng kula Nyai bojoku sing ndak tresnani Nyai Bone Wirawan kula wonten timbalan dawuh Kyai amiji dumateng pisawanipun ingkang garwa kula pun ibunipun lari-lari aku nggonku bebrayan karo kowe yen to kapitung udakara wis luwih sangka 30 taun wis luwih sangka 30 taun tur dasare nggonku bebrayan karo kowe wis pinaringan momongan wis diparingi pratima sing bangkit bisa tata jalma ya kuwi mau anakku Wirawan sing wis katon akhir dewasa dasare gagah sekti mandraguna ya mung ngene ya Nyai nggonku bebrayan karo kowe
yen aku kelingan tatkalaning nom-nomanku biyen nggonku urip sesandingan karo kowe. Kowe natkalaning semana najan bocah metu saka Karang Pradesan nanging tandang gerayangmu solah bawamu ngresepke rasaning atiku saya meneh yen kowe dandan pesinden ngono kae. Jaritanmu ketok sidet tur bokongmu ketoke padhet. Weweking payudara kapatet ing ageman sing set saya nambahi endah sulistianing warnamu. Saya janji delok-delok kowe ngunggahke ngenekan kae makmuk ngono kowe atiku malah saya bingung. Beda karo bocah-bocah desa liyane. Ya kowe mau rata-rata wong desa liyane kuwi mau umuran sak kowe kuwi mau ora wurung sandang penganggone ya ora dijaga babar pisan. Nganggo entrok rupane putih dadine klethek. Ngono kuwi wong lanang marai ora semangat. Apa meneh kok umuran sak kowe wong wadon sak kowe umur wis 40 munggah. Udakara wis 50 munggah. Kuwi nak nyandang nganggo mbok ya ditrapke sing bener. Ora nganggo kotange cemiten sisih. Mbok enek wong bingung. Diluk-diluk. Upama disawang ki ya wis ora jemenake babar pisan wong kuwi wong wadon kuwi yen umure ki mau wis 50 munggah kuwi wis ora ana barang sing dipamerke meneh. Wis jengkerut kabeh kae. Mula kang saka kuwi nggonku bebrayan karo kowe linambaran ya kuwi mau iman marang ngarsaning Gusti sing gawe urip tur dasare nggonku bebrayan kuwi mau linambaran ngibadah muga oleh berkah saka ngarsaning Gusti sing gawe urip. Nyai, aku kepengin rembukan karawan kowe nggonku dipercaya kelawan para warga ana manahilan pinangka dadi demang kuwi lurah kuwi gaweane angel tur dasare abot yen ana bener ana penere kuwi kanggoning warga kanggoning para masyarakat kuwi bab sing dudu aneh meneh ning nek ana klerune sithik wae leh nyalahke biyuh nganti sundul langit. Mula tak rewangi ngati-ngati tak rewangi nggonku Srawung wiwit sangka kutha nganti tekan Karang Pradesan kabeh ndak rengkuh padha. Kowe nulata karo lekasku ya Nyai. Kowe nulata karo lekasku Nyai. Aku iki dadi wong grapyak semanak karo sapa wae nggonku Srawungan ora mbedak-bedakake ya kuwi mau ki wong derajat apa dudu. Iki wong derajat apa wong melarat. Iki wong miguna apa ora. Kabeh ndak rengkuh padha hawit Gusti sing gawe urip nyiptake menungsa kuwi mau kabeh ginawe sarwa sampurna. Mula kang saka kuwi Nyai kene maju kene ana perimbukan ingkang kudu ndak aturake karo kowe Nyai. Kanjeng kang puspita harum kasilering samyorana mrek sekarang kadung
ngas kandani ora malih hararas ora naning driya Nyai nggonku kepingin pirembugan kelawan kowe dudu barang wadi ning kabeh wis kapiyarsa marang sapa wae. Ana negara Ngeka Cakra kene kabeh wis padha ngerti. Ana tetembungan wong wadon kuwi mau swarga nunut neraka katut. Mula kang saka kuwi Nyai arep kaya ngapa nggonku pinangka dadi ya kuwi mau tetuangganing jroning keluarga iki ora bakal tak gawe sak wiyah-wiyah merga aku wong lanang ngrumangsani lan ngerti jenenge wong wadon kuwi yen to dilarani atine kuwi mundhak keloro-loro pikire tur dasare aku selawasing urip dadi bojomu ya ora tau ngono ya ora tau ngene aja meneh kok menggok ngalor ngidul aku ora tau ngono aku iki mau wis kondang dadi wong lanang sing jujur tur suci ngono kowe ora tau krungu kabarku kok aku nate ngene nate ngono apa meneh kok nganti selingkuh ora tau ngono mergo ya pinter leh kundelikke Nyai sing pengen ndak rembug dudu babakan kuwi aku ngerti wong wadon ki nak dilarani atine diwayuh upamane yen awan ditandingke rupa nak bengi ditandingke rasa engko ndak keloro-loro watine. Aku gelem ayumu ya kudu gelem elekmu. Ngene. Biyen aku nggonku arep kepengin duwe bojo kowe kuwi mau tak rewangi udan grimis-grimis aku mara nggone bapakmu. Ora weruh wayah, ora ketang tengah wengi repet-repet. Ora ketang nggawa sarung aku ya tetep teka ana daleme bapakmu malah tatkalane semono tak rewangi mlumpat cendela blusuk-blusukan ya kuwi mau bot-bote nggonku tresna kelawan kowe Nyai dina semengko atiku rumangsa lara dina iki atiku keronta-ronta Nyai lang-langing triya mangu mangungkung kanduan reman lelena tanpa kanen yen antul lusuk hamengko sang utama mangkono sang temang witrapa ngreposira Kyai kepareng matur lepat nyuwun Gung Samudra pangarsana nggih Kyai arep matur apa
Susah paduka inggih susah kula. Nuwun sewu najan to kula menika dados tiyang wadon paribasan rekoso ingkang tanpa ketara. Kula lampahi watonipun keluarga menika wau manggih kabagyan manggih kamulyan. Nuwun sewu yen esuk Tarewangi umbah-umbah. Tarewangi nyambut gawe apa wae durung sore. Kudu nyametakake napa ingkang dados kebetahan paduka dereng menawi to dalu. Sedaya menika mujudaken dharma bekti kula tumrapipun Kyai Demang Wijrapa. Pramila monggo Kyai kepareng matur napa ingkang simpen jroning manah kok katonipun paduka pinten-pinten dinten niki menawi to siang boten kersa dahar menawi to dalu menika wau boten purun nendra. Gek-gek sujana rasane atiku duwe simpenan liya. Wis tak kandhake mbok ya modar aku ki ora duwe. Ngono. Aku ki mau ora ana wong wadon sing tak tresnani ana jagat ki kajaba kowe. Lemu ya men ginuk-ginuk ya men malah penak. Aku nak nyawang kowe baradus kae iki kemerangsang atiku ngono. Lajeng menapa ingkang dipun kalih Kyai? Nyai. Ora bakal suwe maneh, Nyai. Ora bakal suwe maneh ana negara Ekatakra kene. Ora bakal suwe maneh ana negara Ekatakra kene. Aku kelawan margaku kudu nganakake ya kuwi mau. Caharane Prabu Paka Nyai. Patobat. Oh Nyai. Sorem-sorem tewangkara kengken lor mangoswa kalayon den nyoilang mamanis batanan yoro landu kumel kocam orang nyomaratani oh Nyai timbangane kawulaku sing dadi korban wong aku wae Nyai. Oh, kados ngaten. Menawi paduka pecah lajeng sinten ingkang gesangi kula kalawan putra Cengandika Kyai.
Kula kemawon ingkang pinangka dados daranipun Prabu Baka. Ora Nyai. Mati-mati wae enak aku aja kowe ya Nyai, aku wis tuwa. Wis wareg nggonku mangan gempalaning jagat. Kowe sik enom upama tak tinggal mati sik akeh sing gelem karo kowe Nyai. Boten Kyai. Mulai patu kok pecah, kula inggih ndek pecah Kyai. Kanjeng Rama ingkang putra pun wirawan Kewala ingkang kinarya dados daranipun Prabu Baka Rama. Aja ya Lek, aja. Kowe cek bocah nom bagus rupamu sik tangeh ayuanmu Lek. Ben aku wae sing sagot dadi pangane Prabu Baka. Merga wong atuhamu wis disumpah supaya ngayomi marang kawula ing Karang Pradesan manah ilang kene. Tak rungkepi nganti tatesing getih kang pungkasan ya Le. Mboten Rama. Nyai. Aku arep njaluk pamit ya Nyai. Aku njaluk pamit mati karo kowe Nyai. Oh, Kyai, Kyai. Oh, oh. Najan atus muni kula tresna kelawan Patuko Kyai. Aku jane ya wel ninggalke kowe. Kowe sik enom ayu. Aku jane ya ora mentala nak nganti ninggal kowe ning piye. Aku kudu bisa pilah. Ing antaraning katresnan karo kewajiban. Sena. Wah. Prabu Kunti buku. Hatimu dina semengko. Kiwayahing surup Surya Sena mula kang saka kuwi ayu ngupadi papan ana kiwa tengene kene Prabu Kunti tak derekake kae ana Timarublik ayo kampir ana daleme pawongan kae Sena. Prabu Kunti ayun tak derekake. Nyai. Kae wangune sore repet-repet udaning ngriwis-ngriwis kok ana piyayi putri nggawa anake 5. Nyai mesake banget. Ampirna bukaken lawange Nyai. Ngestaken dawuh Kyai.
kula wonten tinimbalan dawuh. Wangune piyayi iki sajake kaya dene ngelih. Nuwun sewu. Mboten ateges kula mitambuh mapan kula dereng weruh. Mula mboten mokal menawi to kula dereng manuh paduka menika wingking saking pundi sinten kang kinarya dados sinambating wangi. Kaki aku kepareng matur luput jaluk pangapura ya kaki. Sak anak-anakku paring peksa dina semengko ngiyup ana daleming kaki. Ganti takon iki ngono kalebu wengkon ngendi? Menika wewengkoning Manahilan kalebet negaring Eka Cakra. Luwe, Bu. Luwe, Bu. Sabar yo nggih, anakku sing teng tangsih, Nyai. Wangune bocah iki ngelih. Sega mungke isih apa ora? Muni tasih mboten ketang namung ketang sakepel tasih. Lawuhe lawuhipun najan botok lentara nggih wonten karyan greteri. Ora ketang sak lawuh-lawuhe. Ora sadicak jagongan dhisik kana. Ana pungkuran kana Nyai ngestulaken dawuh Kyai. Bumi gunting langit kelap katon lir kinindang. Monggo-monggo Sang Dewi kepareng manjing ing pepengkaran. Lang-langing triya mangu-mangu. Sampun menika sekeca sanget anggenipun dahar. Ya ketoke pirang-pirang dina durung mangan bocah kuwi yo menyai. Sisaning uripku aku isih iso ya kuwi mau iso menehi marang samobarang sing miguna tumraping bebrayan. Mula kang saka kuwi Nyai. Nggonku sesuk bakal budal manang negara Eka Cakra. Kowe tak tinggal aja nangis Nyai. Nyai. Aku Kyai. Punapa to mirah ingsun
was pokong mijel tutatan po karyo sangkan orang nemakan Gusti kelong reno sak sekarnyo Nyai, kowe aja nangis ya Nyai. Ikhlas lahir kelawan batinmu Nyai. Kiai, kamu kata nasib kula Kiai, Kiai, aja nangis. Kowe iki nak nangis tambah elek. Aja nangis. Nyai, karene sesuk aku arep pamit lunga. Ning ora bakal petuk meneh. Engko bengi ora ketang setya turu amarku ya Nyai. Seno, wah kepiye? Kowe krungu apa Seno? Aku krungu wong nangis. Apa kira-kira